Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodoh karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodoh karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan.